Mbak Mar monggo. Yuk podang kuning cok dados. Ya salam-salam Tiga juga buat Rep, Pak ya, Bos, Slamet oke. Merauke. Yuk, yuk, yuk. Esuk apa neng omah wis ora krasa.
Matur Bunda. sembah nuwun Mbak Mar. Sembah. Rame-rame Ayo. ini, oh. Ayo. Mas Yoko. Warga Bunderjo, monggo silakan ngumpul warga Bunderjo. Monggo Pakde. Rumah saku teko karo milah-milih Peta awemu tansah ngece Sepur si putih Nggih juragan iki nggih. Ayo yo yo. Paji, juragan batu bara. Yo yo, wayai. Walu. Monggo Pakde. Roro jonggrang kowe pancen ayu tenan Ora mokal. ora okal yen Bandung nandang kasparan waspadano prajuritmu kala perang mula kowe dadi wanita boyongan Joko Bandung kowe aja balungkung. Barang iki kanggo durung rampung. Melo mati kang wis rampung mawon. Setu lakoke kowe segoro. Tobat kowe wanita keparat ora ngerti yen Bandung lanang jagat putra ratu pegi
Budamar moyo aku duwe ati seti senggol modon Raja manut sulpun garwa Eya Bandung aku duwe bebono Candi siwo sewengi kudu dadi
Jonggrang sampun Roro matur. Jonggrang sampun. Pripun Setunggal Kong? malih. Sehat Kong? Sri Huning setunggal malih menika. Sri Huning. Taksih Monggo, Mbak atur Lesti. pamundhut saking Mas Jidang. Yo bolo-bolo joget. Yo Sri Huning dipuneraken. Gilir Gumanti, Mbak Listi ben ngadeg genti. Yo Sri Huning. Monggo masih joget. Monggo. Yuk. Seneng
malah gantian arisan. Biasane ngeten iki ya wis gek endang ngono lho, kaya biasane.